lambe tipis ya tuwekmu bunda iki weke sapa dik kene ya tuwekku bangke ane weke sapa dik kene kana sing duwe iki piye weke sapa yen iki ana sing duwe dikandani ana sing duwe yen iki ana sing duwe yen iki ana sing duwe ser ayo kanca sing padha pariwisata Didik